tiyangipun Gawa Prabu kados pundi? Sedaki Mandura Ndrawati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal. Tigane ngemor tansah daya dinayan. Samad sinamadan tulung tinulung. Klebu Madukara saiki lagi nandhang weweteng. Awake dhewe wajib ngenteng-entengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula sedaki pethukna raja kae mau syukur yen kena dijung sarana aris. Nanging yen beguguk ngutawaton mangsa borong leh mung rampungi. Inggih Sendika Gawa Prabu. Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Gawa Prabu. Kula inggih nyuwun pamit sinuwun. Wah kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ati-ati kebat mangkata. Pun pamit. Hey. Wah. Cumangkahang grosro sumbar keterlindu bumi kunjing kumaludo kuntur ketuk sinuwun sawetawis dang manggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung Wanggala Yuda cumadung dawuh sinuwun nadyan ingkang abdi Kridha Mandala ugi nyadong dawuh. Bocah Tumenggung. Iki aku mau wis klakon sapejagong karo Raden Jaraka. Nawala saka sinuwun Prabu Angkawijaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane nawala sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Wusana aku diwangsuli Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Walah dalah.
lanang-lanang dhewe. Aku ditantang bondo mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe aja padha wedi kangelan mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Petukno. Mengko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke iki. Mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kebat mangkatha. Wah. Katri gumulung mangrempahing wadya kura-kura reka gere Ranggana gawe gelar wah ladalah iki ana satriya methuke marang aku mentang kula gandong adeg kaya ndra walah brengose dipelintir-pelintir mripate menteleng mandeng aku tanpa kedhewe ngaku sowe takon karo aku satriya ngarep ruci Raden Setyaki ya Raden Singa Mulanjaya ya Raden Singa Mulanjaya ya Resni Wira ya Tambak Yuda walah dalah akeh men jenengmu Raden Setyaki kowe kapernah apa yen karo Prabu Baladewa lan Raden Arjuna iki kadange taruna walah dalah dulure nom Setyaki kowe sumingkira di Prabu Baladewa kon tekan kena tugele sirahe ulap-ulapan sing dadi ucamu ora perlu kepok senggol koncane Kowe Prabu Baladewa Setyaki ingkang keduga mapaki kridamu babu Argama ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Praptek Lalis manggala yuda Oh, wah mati
Atur. Ah, mokjar. Ayo. Ah, push. Mati ya. Wah, iya. Ah, uit, ah, us, oh, uit, ah, wah, wah, ah, cangkak we, wah. Ah. Oh, wah, biar sabato. Hei, ambruk, wah edan, biar we, edan, lo ah ut edan ut ah oh ut oh tolong dadamu. Awas. Wah, Dian yo. Join do.
Oi. Waduh. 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 Ah. Mati. Yo. Put. Wah. Wah. Diam. Put. Wah. Oh boy. Musuh entuk sing kurang sak kenongan. Wah, angel iki le nganu. Apa interaksi? Hey. Oh. Hey. Yeah. Akapela ye. Ora ah. Ora aget-geti to, Teng. PC. HP iki. Halo, angel. Kungfu iki. Mati. Asik kayak ngene iki. Ngene iki tekan gosok wae.
Ya aku ora ngene iki wae lah. Piye poli bu aneh wae apa yo? Mau lek dandun durung munggah panggung e. Iya mengko gara-gara. Nggih lek nggih. Ut. Walah dalah. Alah. Lewat yo bolo ora ono sing apik. Meng polahe tok pating dabrus. Nek weruh sego telep. Kon tumandang ingah-ingih. Wah. Ayo, Di Prabu bola tekan kene. Wah, kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladara. Yo dasar Waranyata. Kowe Prabu Dewaratmu kok ya. Ndi Prabu Baladara, aku wegah mungsuh karo kowe. Ora perlu ngepok koncane kowe Prabu Baladara. Setyaki ayo nono. Wah, jelek urip gigit sing mau ngangpit tatas jangkamu. Oh, wah. Wah. Oh. Wah, hebat. Ah. Ah.
Kowe apa? Saking jagat gelag-gelaging bumi iblis lanat parat menungso tatanan dasar wae ratu apais buta nek kepepet terus ngot jari uda mundura tak krajang iki Marus maning jajaran parat kowe dorat muka dasar ratu rupamu buta gelut dan kepepet terus nyokot ratu Gragas ayo gage cokoten Prabu Brata wah gugu arepe dhewe yen kowe kepengin njaluk kaya adimu Setyaki gigit sing pangampit wah menungso ratatan cecel itu gak mudatemu Waduh mutar wah hebat Iki aku mungsuh karo ratu kok rusuh tandange. Wadyawala. Gendera Candrageni digulung nekuk penjalin dunduri wae. tunggal kandhani siji pernae awet-awet lamun sinarno sanesing marca padha
kena den mestani ing jagat Sunyaruri ya ing Lokantara dumunung ing wukir tengguru puncaking Aldaka ing mriku gumelar kayanganing para Jawata ngemba swarga maya den mestani kayangan arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Jonggring Saloka. Nah sinenta ingkang dados gegunungane kang renggani ing Gurulaka wenang awisik Sang Hyang Nilakantha, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Gowinda, Hyang Jagat Pratingkah nanging kondang ingrat awisik Sang Hyang Bathara Guru. Dusmana Hyang Jagat Nata nuju miyos Siniwaka lenggah ing bale marju Kundawanik. Dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing suduk pangodal-udal nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra kaleres kadang werda kinarya tuangga tetindhing para Jawata Tridasa Wataknawa nalika semanten nampi iswanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangodas marang Indra ingkang dereng kawedari lisan. Kandra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrik sekar katung
danyo paweh raras ratnane geya Kakang Narada gara-gara ingkang tumandu ing kayangan Jonggreng Saloka jebul menika wonten suwanipun Widayata inggih Widayat Kakang Prakanjong Warudayong Pak Pong kali cudhe sapa sing gawe kaluhuran sabdanipun Adi Guru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa inggih Kakang Widayat tanpa pepindhan bombonging tias ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting ngosik ulun lan marang kahananing Dyanaloka Widayat yekti ulun wis muni ngomonggo apa ta ingkang dadi tekad kita saekti kepingin ngudhakake urip kita sawutuhe kanthi asasira wahyu mung wae ngene nger kita kudu pratitis gon kita bakal golek dunung lan papan merga lamun keseluruh dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala nanging tiba kosok balen saekti bakal ambabar angkara agung mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang krana ratu mono beda kelawan kawula yen kawula iku wenang ngukur kodrate nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Wulun anggen kula makarti tanah sanes kejawi namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya sasaget-saget badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi srana satriya kala wau kedah pinter mboten namung pinter ngastu ing keprintahan nanging linambaran tata krami nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus mboten umuk sesongaran mboten aliting manah ngadepi dhateng ewah gingsiring kahanan Yaya Widayat lawan mengkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedohi marang sifat wengis lan aja dadi semenang-menang krana jiwa satriya mula kudu bisa memulya para kawula sarta ngentas panandanging wong cilik lenglenging driya mangu-mangungkum kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tantulus mengku diahutama duh ulun sanget ngaturaken gunging panuwun pamecuting sabda paduka pukulun dadosa sanguning lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu pukulun ingkang pratis nggon kita golek panitisan pukulun Narada kula nyuwun pamit nyuwun pangestu ya Nger ingkang prateng ati-ati ya Nger.
Kakang Narada. Kakang Narada kemawon sampun ngantos negakaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Oh, inggih Ati Guru nggih. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada Rahayu ingkang tinemu raharja kang sinedya. Ingkang wonten wana Srangbaya nadyan papat papan gawat kaliwat angker kepati parandening kono ana titah ingkang nedheng Mahasingasamun ngisep sepining sepana nenggih panenggak Kurawa kadang nata ing Astina Sadra ing Banjar Jungut Raden Arya Dursasana trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya amangun tapa medis dakep saluku juga ideping tekad aluwung dadi tiping ya mani lamun datan kasembatan sedyane denira gayuh wahyuning ratu mila datan nama mokal lamun nuwuhaken pangaribawa dadak skala praptane Sang Pandya Betari Durga anggugah denira mangsah semedi kagiat kadoro wekasan Sang Dursasana. Wah, inggih pun. Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra
kanggeng awita dedenjeng-denjengan lae kayangan dandang mangore panas perbawane ora lida ujare wong adaplok jebul ana titah ingkang ngetekake topo ana ing alas serang ora nyono jebul putuku pang nenggak Kurawa Dursasana iki inggih Pak Bekti kula kunjuk Pulun Pandiawtari ya tak tampa Dursasana aja kaget lamun ulun nggugah marang nggon kita tapa banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana inggih Pulun wale-wale menapa sabibaripun lampahan trajon utawi timbangan kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kapracendang wonten ing jaban rangkah sameneika sampun sami mukti wibawa jumeneng ratu kadosta Yai Bugadenta sameneika sampun mukti dados ratu ing Turilaya lajeng Gerdapati Warsaya Pati Warsaya Windandini Naranuwenda Kundaka Bima Muka wah sedaya sampun mukti dados ratu sedaya sameneika sampun mukti wibawa namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu monggo kula menika panenggaking Kurawa adi-adi kula pun sami mukti kula kok dereng lingsem kula Pulun lingsem monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhaken wahyuning ratu sinten to ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang binathara menika Pulun pramila rehning paduka Pulun sampun nggugah anggen kula tapa keparenga paring pitulungan Pulun leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mangkutya utama Dursasana rene kepiye wae Dursasana wis tapa mula aja semelang kulon sedya paring pitulungan aduh matur sembah nuwun Pulun lajeng caranipun kados pundi nger kalenggan iki Jawata bakal matedhake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersani Pulun Hyang Jagat Girinata Wahyu Widayat bakal tasuwun tunggunen sawetara nger Dursasana inggih ngersakaken dawuh Pulun
Sagyatri sang kapirangu dinanggul nempet kempet yen tak dosang retnaning bawana lae nganti gawe kagete atiku jroning aku ngambah antariksa sedya swana ning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahyaning sumunar. Tejane manter nanging eloke kok ora mblerengi. Bat iki wujude apa? Nanging pancen kowe bisa tata jalma gage kowe waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho, kowe wis ngerti marang ulun? Inggih, nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangore nanging kula inggih sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti lula kunjuk. Iya, wis tak tampa dadekke bombong tias ulun, banjur prasaja wae. Kowe kuwi sapa? Inggih. Waleh-waleh menapa kula menika tusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Tobat, kowe Wahyu Widayat. Yen menapa bener kowe wahyuning Kanalendran utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula pukulun. Anglir bawaning kang sinung wadi jagatnya kinarya momong sarira tunggal lae kepasan yoga katujuh inginu Widayat nganti tarewangi aku bakal swanana kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Widayat. Ndak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana. Mula ora perlu dadak sowan pukulun jagat Girinata ning nyatane malah ketemu ana kene. Mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku Dursasana ya Widayat. Pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa. Mestinipun sampun pono dhateng peratan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparengan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yakti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe ambabar angkara gung nanging menawi cundhuk jubuh lan gambuh sakti badhe ambabar katentreman ing jana loka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani pamundhut paduka Pandya Betari. Lae ngandhar-andharang ndedungkur. Kakehan gunung sing tanpa guna Widayat. Yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana apa kelakon tak rudha paripeksa. Yen kersa paduka mekaten monggo yen saged. Wah, lah kelakon tak rudha paripeksa kowe Wahyu.
kayot katiyuping angin sumyak swaraning kang renggan samirana mawar iris lumrang gandaning puspita ae ana titik sunya madya ratri raras rumendeng akoso bocah bajang giring angin sirping sangwang arta arko gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sanghyang pertangga pati ingkang jumedhul saking brang wetan nadyan kalengan mega lan gunung paradene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamanten dewasaning nena wau kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamenda tete tete kaloba sumawar cita anggara rakata Buddha Maesara Spatimin tuna eka dwi tricatur panca cacapta hasta astana watasa semanten perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumadik jakating pakliran sekti mungkin Arya ngurmati jemuduling punakawan Kilurah Semar sapranakane ingkang samya gegojegan wonten ing Ngara Ramba alon arire